warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtighai mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'allumina kitabah Fathul Ilah. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Suslimu alifadal kitab nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa maknal imanu utawi maknane al imanu iman bil yaumil akhiri kelawan dina akhir. Urung tau ya. Oh ya 35 dina yang lalu dadi ya wis lali. Aja nek 35 dina yang lalu maesuk wis akeh. Ngaji esuk mau apa jar. Wis gugurke kewajiban nek iki pengen. Ketoke urung ketoke. Maknane iman marang dina akhir. Wa huwa utawi dina akhir iku minal mauti saking mati. Dina akhir niku hitungane saka mati. Ila akhirima tumeka maring akhire barang. Yakongu kang kedaden apa ma. Yaumal kiamati sesuk ing dalem dina kiamat. Antuk mina yen to ngimanana sapa sira bi anahu kelawan sak temene utawi dina akhir iku maujud maknane iman marang dina akhir iku pertama kita kudu paham, kudu ngimani lan percaya yakin anane mati. Terus ya sak karepmu ndek yakin karepmu ra karepmu. Masalahe ora yakin kae tetep mati ya wong. Mbok ora yakin kae ora titiwancine tampa giliran ngono wis. Lah, siaran. Tetep siaran. Nek karo komentare dulur mau ki ngruruhi aku dira urusan. Lah terus ngopo nek ngruruhi iki? Nek wis bar ngruruhi iki ra oleh mati. Wirak me ngomongane dulur-dulur le mau ki ngruruhi aku. Lah mati ki ora kudu ra ngruruhi kok. Mula dina akhir untuk perseorangan niku mati.
Niku akhir hitungan dunya. Angger mati hitungane dunya wis mandeg. Ngantek tekan kedadeane dina kiamat. Ngantek tekan iki. Kilo iki neng storine kanca. Wong manding kono kanca ngaji. Ibu-ibu minggu sore, minggu pahing pokoke mawawan ya mati. Kamu kok juragan kulit. Lah kene dong. Kene mah ngandani aku lek muni. Lah nek juragan kulit ki ra oleh mati. Iki sing nerangke aku jema. Malah balik. Juragan kulit umure 54. Iki ning nggon layatan 54. Wonge ayu wong keragatan kok. Keragatan we mati omong sing ting jembel-jembel. Tak kira malah awet mulai kating Israil nyerak wegah. Ngantek tekan dina kiamat. Nek dina kiamat janjine akeh banget. Nika izazul zilatil ardu zil zalaha. Terus sing liyane al-qari'atu mal qaringah niku ora njabarno tentang bakal kedadeane dina kiamat. Kamangka urung izazul wae Semeru dek ben jeblok gene yo gilani wong. Nang video niku wis gilani wong lho ming adi Semeru tok urung Merapi, urung Merbabu, urung Krakatau, urung gunung-gunung berapi sing ono. Kamangka kiamat sesuk bareng kuwi ning jeblok. Berarti bumine jebol. Wingi niku ndelok videone kuwi yo gilane tenan sih ya. Mak ngleng mumbahe 2000 meter. Wis iso bayangke 2000 meter. 2 kilo. Dadi saka pucuke gunung niku mumbahe mak ngleng 2 kilo. Kene Megiri. Ora sing ilang sing urung iso dievakuasi ya 300-an wong. Ya warga, pendaki, pegawai dan lain sebagainya. SPY ngevakuasi. Kurukan wedi panas ya umpamane kecekel ming karek balung. Kuwi nek ra remek. Ketoke wis entek balunge barang ra ono. Dadi wedi wisen. Arep piye nek wis ngono kuwi awake dhewe ketok le cilik, ketok le ra duwe kekuatan, ketok le mengkur alah kawula lemah, anane wedi karo wedi. Akhire do mati ngenten niku tekan sok kedadean dina kiamat. Bumi niku dientekke karo Gusti Allah. Entek bumi sak isi-isine. Wong bumi iki mung bunder. Mungguwe Allah bunder cilik kae entekke. Dulek. Nyambel bawang. Jenengan percaya ya kena ora ya kena pokoke bumi niku entek sak wong-wongane. Kuwi maujud ming karek nunggu wektu. Salah siji tandha kiamat gedhe niku cerak tekane wis mulai ngangsek cerak. Niku hitungan dina banter banget. Salah siji pengendikan niku hitungan dina iki banter. Ngerti iki wis tekan minggu, ngerti iki wis tekan Jumuah. Ngerti iki wis tahun baru, cepet banget.
Jenengan yo ngrasake to lho Andan. Arep poso. Nek bodho wis seneng sing diwedeni iki le poso kuwi juga. Angger muni ngomonge poso. Lho Andan arep poso. Sahli badok iki ngrasake. Cepet tenan iki bumi niku. Sing seneng sing glidhik, walah lumayan andang setu ngono kuwi. Kudu iman. Wa tu'mina lan yen to iman sapa sira bima kelawan barang istamala kang kewengku apa mangalaihi ngatasé dina kiamat utawa dina akhir. Sing kewengku ning dina akhir. Rupane min su'alil malakaini saking pitakonane malaikat loro. Jenengan ya kudu ngimani nek wis mati niki mengke ning jero kono ana hal-hal sing bakal terjadi. Salah sijine pitakonane malaikat loro, pitakonane mungkar karo nakir. Wis kuwi hak, maksude hak ki nyata. Kamangka sing liyane Islam kae ora ngandel. Ora iman, sing liyane Islam kae ora percaya nek ana pitakonane mungkar nakir. Mula nyikapi donya ki santai wong pahame niku mati pendem bar lho. Ora mempersiapkan sesuatu sing dienggo ngadepi malaikat kuwi ora karena ora percaya. Sing percaya ki ya ming Islam karena Islam didik tentang kejadian, tentang keimanan, tentang kepastian nek kita niku ora ming urusan donya tok. Sesuk mesti ana kelanjutan. Wong omahe wong Islam iki dudu donya, omahe wong Islam niku akhirat. Nek sing ora percaya akhirat, omahe donya, mula misi hidup niku mengko golek kamulyan donya wae. Wis golek bondo rawayan dilumpukke, engko liyane didadekke alat nglumpukke bondo kuwi. Pokoke wong ahli donya iki ya mung nglumpukke donya. Terus apa sing ana didadekke sarana alat nggo golek donya. Wong ahli akhirat niku mikir ke akhirat, donya ora dipikir malah didadekke alat nggo golek akhirat. Nek sing donya misine donya, nek sing akhirat donya didadekke alat wae, ora pakai apa penting kok ya donya iki. Dedit ngono iku ora numpukke nggo donya, wong ora golek donya, tapi golek akhirat. Makane dhuwit ki ora kok dilumpukke, tapi ditanjakke nggo akhirat. Iya, keterangane enteng, prakteke jero. Nek le nerangke eneng ning prakteke sing angel kok ya wong yo nyatane kebanyakan kita sing muni wong Islam iki ya tetep karo donya isih kumantil-mantil. Kek kamangka engko ki nek wis misine seneng nglumpukke donya, apa-apa didadekke alat, dhuwit didadekke alat nggo nuruti donya. Terus apa wae didadekke sarana nggo nuruti donyane. Nek wis ngono kuwi mesti cetil. Wong arep dienggo nuruti donyane jekur kon langlung nyap-nyok wet-wet. Beda sing akhirat mesti lomo karena lomane kuwi iki ngeterke dheke mulya akhirat. Mula dedit saranane utawa diproses direka dienggo mulyake akhirat. Ngeragati anak barang ngeten niku wis ora awel wong iki dadi akhirat. Bojo wedok nembung ngono kuwi ya ora awel nyoh dadi akhirat. Wae nek sing mikirke donya
Walah wis iki tak celengi sithik mboko sithik. Gek ketoke mung kurang sak udus wae cementel 5 gram, Ji. Malah dijaluk lho, ngono kuwi dadi mulai awal. Karena ngincenge iki arep kamulyan donya, nek wong wedok-wedok ya salah sijine pengen nyentelke dhuwit dadi gelang 5 gram. Lah kok dijaluk, padahal iki dicelengi, mesti awal kae. Wis ora sida tuku gelang nek ngene iki. Nek ora ya wis meneng wae. Wong kono muni ya ora, cetha ora jak ra ndedit to. Manggram memang yuta. Punjule malah. Kuwi nek wong sing seneng ngono kuwi tenan. Wah, santalke. Ngantek plat motor iki ilang baute. Dadi sengkleh separo kae lho. Dadi plate iki sengkleh separo ilang baute. Kon nukokke baut nggo ngencengke plat kuwi wae awel kok. Awel tenan akhire kencang bendran. Arep nggo tuku emas kuwi mau wong seneng donya mesti hitungane ngono kuwi kok ya. Nek sing akhirat wah sing penting dadi akhirat, nek ora dadi akhirat ora mantep. Mula beda banget. Wong ki anggere misine akhirat, donya ringan, donya ora kumantil-mantil, ora dituhankan, ora didewakan, ning donya didadekke alat direka. Ning nek sing seneng donya wis justru apa sing ana ning donya iki didadekke alat nggo nuruti donya. Karek senenge apa? Kuwi engko ditakokke karo malaikat mungkar nakir takoni. Lehmu golek piye? Bener apa ora bener, sesuai aturan apa ora sesuai? Nek wis kecekel cak-cakane piye? Wah niku paling ora slamet. Mula ana pangendikane Kanjeng Nabi kae sesuk isine neraka ki wong sugih-sugih. Isine neraka ki kae wong sugih-sugih iki karena ternyata hisab ning nggon babagan bondo iki ora lulus. Sekole golek gagal, bar kuwi cak-cakane ya gagal. Nek wong kere-kere lulus. Tetep lulus kok ya. Le golek ming sak madya karena arep golek oleh akeh ora iso. Le golek ya ming karo bau, nggo tenaga. Hasile titik. Hasil titik iki nggo nyukupi kebutuhan harian wis entek urung sida tekan tanggal sing sak mburine. Setu sore bayaran kek sing wedok karo sing wedok dicakno urung tekan setu mburine wis entek. Mula sesuk model ngono kuwi nalika takoni malaikat wedok-wedok kuwi nalika ditakoni malaikat tele jawab nyentik. Wong padha karo keslentik DC to. Ditakoni bondone nggo apa? Mbok yo mikir, ngono wae malaikat matobat. Tobat lho. Malaikat gerengan, wah ketemu kok ngene iki mah wisen-wisen. Takoni mah nyentik. Tenan nek nggon bondo iki paling rekoso, paling angel urusane. Sakniki wae nek do golek olah akeh banget ning rada ngawur ngono wae meksa do guyu, ngono wae meksa do gaya, ngono wae meksa do gembleleng nganggo laku ilegal. Nganggo laku sing ora tek bener wae pelindung penyelundupan narkoba
iso lolos saka bea cukai. Kamangka ora mung sithik tontonan. Tontonan iki ya kaya sorot, kaya angel. Kuwentalan diloloske ning ya sing lindungi sruwing-sruwinge pejabat dhuwur-dhuwur kuwi sing iso ngloloske kok ya. Lah kuwi engko otomatis free-nya utawa tanda terima kasihnya iki ora main-main. Nek nominal duit ya paling ora nganggo nilai M barang. Gampang banget golek duit iki gampang tenan. Ning genah nek wis genah. Di logikae wis masuk iki engko nek mati ditakoni piye wis gagal. Ya medeni sih urip ngene. Kamangka mesti mati ora bakal otak. Mbok gleleng kaya ngopo kae mesti mati. Sing ora asing di kalangan kita ora asing namane bahkan cerak roh kita le golek duit gampang sing jenenge mantan Bupati Bantul Pak Harsono kan golek duit gampang ya sedo mbok sugih kaya apa ya sedo ya arep piye wis kamangka karo jenengan udah apa-apane lho maksude sugih kono ngono kowe ya rampung. Lah kuwi pitakonane piye? Pak Harto, pitakonane piye pejabat yang lain? Pikirane ngono ki saiki wae do gembleleng. Kowe iki ya delongkas tetep do mati. Kita semua akan mati ya ming pertanggungjawabane sing kita niku ringan karena ora ana sing kudu ditanggung-jawabi. Kono abot karena akeh wong duwe usaha kono. Apa meneh nek maca anu kae ternyata PT iki sing bangun iki PT iki sing tuku iki PT jebul ndek ABC. Wah, gilane ya. Wanangi mil kobri lan kok nek lolos saka pitakonane malaikat mungkar nakir nek lolos cetha ning kubure wis oleh kenikmatan dan harus kita imani ning kubur iki ana kenikmatan bagi hamba-hamba sing lolos saka pitakonane mungkar nakir. Ten riku niku penak wong kubure dadi taman surga. Jan dadi taman surga. Homestay-ne wis saka jati tuwa. Homestay-ne gek mangkring kae lho. Mangkring dadi dikeki sikilan wangun kae. Tur ombo ora mung 2,5 meter. Ombo yo ngarepe terasan saka kayu tuwa nyenengke tenan. Sampinge blumbang. Sampinge blumbang kiwa tengen wis. Kiwa tengene blumbang kuwi kembang-kembang apik wis. Pokoke edung sejuk silir ora perlu AC, ora perlu kipas. Karo butuh silir wis dadak nguruke kipas, mbasan kipas duruke suarane tak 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 tak. Kae do krungu lah kae mau dhuwure sing muni tak-tak. Kok arep silire kok ngisruh. Ya ana angine ning ya ana suarane. Pahit. Gek kamangka tenguke ning teras kuwi pagere ya kayu apik kae. Le tenguk nganggo kursi buyang. Ndut ngono kuwi wis penyak goyang karo nganggo pipa gading. Rokoke 76.
Lah pipa kok gabusan ya kleru. Dipiponi kok gabus. Ya paling ora iki herbal. Nggut. Ora rekoso sing jenenge wis mlebu ning kubur niku wis bukan alam temandang, bukan alam ngamal, ning wis mulai ning kono cicilan ngunduh, wis tanpa rekoso. Jelas tengok pengen jalan-jalan. Jelas jalan-jalan kok pengen plesir. Mulai plesir ora kesel, kubur kok kesel. Ana yo Mbah Saat laris. Ora ana kesel, ana kok kesel. Wanane min keturutan karo keturutan mula nangimil kubri, kenikmatan kubur. Jenengan iman ya kena ora ya kena ning mesti tok wis kabeh ra mesti ngono tok. Wong jasate ra dienggo dusung bandosa wae ra engko jenengane pindah ning alam kubure awak jenengan diguwang ning kubur kuwi dipendhem ning kubur kuwi. Lah ning alam kubure jenengan dikai awak anyar nek kira-kira engko ahli kenikmatan ya awake apik-apik wae dadi nikmat sekali. Kalau nek jenengan paham urip ki rasa stres mikir dunya. Karena pisan kuwi yo ora pati obahku nek nggo mikir ke akhirat. Wong ming sekedar alat, media dan sarana. Ping pindune dunya sing jenengan susah iki wis ana jaminan saka Gusti Allah. Wong urip ning alam dunya niku dikanteni karo dunyane. Nek cara garis besar rezekine wis disiape. Rezekine wis dijatah. Ngantek Allah ki ngendika setengah kalimat meleh-melehke. Wa ma min dabatin fil ardi illa ngalallahi rizquha. Ora ana kewan gegremet sing gremet ning bumi kejaba rezekine ditanggung karo Allah, ngalallah ing atase Allah. Apa rizquha rezekine kewan gegremet kuwi. Kewan gremet mbuh semut, mbuh cecak, mbuh kadal, mbuh ula, mbuh apa wae. Wae rezekine ditanggung Allah. Apa meneh menungso sing mulya kok ngene iki. Jenengan nek diterangke ngene iki sing bantahne ra ya dadak nganggo usaha to. Lah dadak nganggo golek to. Dadak nggo nyambut gawe to. Engko nek ana semut dimatke kae. Kae mlaku nang ndi kae dajal. Semut kae mlaku nang ndi? Nalika mlaku nggawa apa? Ora nggawa mlaku kae. Le mlaku kae iki arep jikuk jatah rezeki, jenenge usaha kae iki. Nek nggon usaha ikhtiar golek kabeh kon golek. Nek jenengan paham mlakune golek niku sing ngobahke Allah. Atine niku lho. Ati tenang mawon ku atine dobahke Allah, kruwek ndene. Kaya kadal kae mlaku kae nendi kae yo ikhtiar usaha golek sing ngobahke kersane karepe kadal ya Allah. Mula disetir. Mlaku ngetan amba kebon amba wae mlakune gremet mepet tembok ngidul. Lah kok ndono ayo men sak kersane Allah kok. Karena Allah pengen nuduhke rezekine sik kadal kuwi ndono ora ngitan. Jenengan iki wis karo wong tuane wis doyak-oyak. Pokoke saiki iki kowe sekolah sing mempeng, sing pinter. Sing dhuwur sisan gek sesuk iso dadi pegawe. Ning Allah ki ngobahke jenengan ora dadi pegawe. Mula doyak-oyak wong tuane kon mempeng kowe memeng. Kon sekolah dhuwur kowe trimo leren, trimo metu. Kuwi sing ngobahke Allah. Lah kok Allah ngobahke ngono? Karena Allah arep nyetir jenengan, jatahe rezekine jenengan iki laden tukang. Mula dikon sekolah nek muni ra tekan tenan aku nek kon mikir wis ra tekan ngono kae kok ya.
Kuwi wis Allah iki sesuk jatahe rezeki dadi ngene ngono kuwi. Lah kok dadak susah, sing penting mlaku iman keli kaya banyu mili nek nggon dunyane iki arep digon endi karo Allah nderek wae ora obah-obah. Tenan mak kruwek obah ndono. Lah sing perlu dipikirke, sing perlu diusahani secara mati-matian piye carane supaya ning kubur iki mulya kuwi kok ya nek kuwi nek ora diusahani wis ora dadi. Wa ngadzabihi lan siksa kubur nyatane engko nek klerune merumuskan urip klerune nyiasati urip klerune ngelola urip wah ora sida taman swarga ora sida mulya kepara nemu siksa niku wae. Nah, kubure siksa berarti pemburine wis cilaka sak teruse. Ning kubure penak pemburine tekan akhirat kono mulya tenan. Wis saiki iki programe ming kuwi, taat ngibadah takwa ngamal. Seneng ngamal apa-apa iki mikire akhirat. Nek ngono akhirat aja wegahan engko ndak ra sida nemu, kudu semangat. Ngaji iki jelas modal dasar. Dinggo nyelengi akhirat menyang. Sing lanang sambati karo sing wedok njaluk dite, Pak. Tak nggone ngene ngono nyoh dadi akhirat ya. Ngayal meneh. Wes mulai gejolak sing gunyoh ki apa. Niki yo ming sebagian ora kabeh kok. Mestine sing wedok ya paham. Nembung njaluk dite, Pak ngono iki paham wong urip awor puluhan taun. Nek sing ngerti ra duwe dhuwit le duwe pendak setu ya liyane setu ra nembung kok. Wong wis apal iki nek ra setu cetha ra duwe mula ra nembung. Aku terno ngungak simbok Pak, iki oleh kabar simbok lara wo ya. Dadi akhirat. Penak banget kok urip iki jane. Rasa digawe sulit. Iki tolong pupuku iki idak-idakan Bu. Kok ketoke kemeng-kemeng gek kaya rasane arep kram wae. Oke, siap ida-ida. Ya jenenge akhirat kok. Sing ana ning ngen iki akhiratku tak ida-ida alon-alon gek bojoku lega, bojoku rindo gara-gara tak ida-ida ngantek rampungan we tekan-tekane iso muni nuwun tenan ya Bu. Wah iki berarti kelegan. Muni nuwun iki berarti kelegan. Lah kuwi jenengan swarga. Nek dikon. Nek dikon ora dikon kok tawa ijak-ijak ora. Kuwi jenenge neraka ya. Ora dikon tawa, gek le tawa wis nyelkit. Kur nek dikon ora paham yen jenengan karo swarga sing gampang-gampang ngono kuwi ora dong. Tonjo tenan si model ngono-ngono kuwi iki golek swarga iki. Ora sah muluk-muluk. Dene iki ana sego garing tak pepe nek arep nggo mangan, arep dienggo makani pitikmu. Wong aku ora ndek pitik, angger ana sego ra kepangan tak pepe iki lho. Mlumpuk sak sakebak. Oh ya. Cetok ketok watak asline ketok. Sak kok keke wong. Cetok didol.
Ning tak kira kula dhewe nek disasak ya tetep ning tak dol tak kira. Kula duwe nek sasak lho, kula ben ra kepengin ngedol kula ki anggere dhewe sak besek rong besek dikeke. Kan ora awel nek semene wong sithik. Langsung keke wae engko nek ngantek tak lumpukke wah geseh. Ayo jedul awele kuwi mah jedul mane-mane mah. Ketoke sepele ning kuwi akhirat. Jan sepele. Jenengan kok bengi ora iso turu gek ya klisak-klisi. Ngono gugah sing wedok, "Ya Bu, golek sego goreng wae yo." Kok ora iso turu. Nah. Aku kok ketoke ora iso turu gek golek sego goreng apa bakmi ngono. Sing wedok kaget tenane, Pak. Weh lah iki tenan kok tenane, Pak. Kok dadi aneh-aneh itu sampean. Bukan tondo-tondo. Ning kula matur ngeten iki warang lho, wong sing ngono kuwi iki arang. Wong sing engko bengi-bengi nyenengke sing wedok jak jajan. Kamu kok sego goreng wong loro utawa bakmi godhog wong loro ki mentok-mentoke ya mung ora selawe tekan 30. Umpamane 15 ngono wong loro ki mung 30. Kuwi wis sak wedane. 30 kuwi wis sak wedane. Dadi umpamane ndidit 50 ngono ngejak sing wedok, ayo yo golek bakmi godhog ngono sip kae. Wis ngibadah sip sing wedok seneng dadi ngamal akhirat sing hebat ngene iki yo arang wong ngono kuwi arang. Wong kula iki seprene iki yo urung tau dipethuk iki do ngejak jajan bojone iki yo urung tau jare. Pak kula jajanan kok ora tau entuk. Iki kula nerangke ngeten sing lanang ngomong kula iki kerep ngejak. Ning ora gelem. Ngono sih. Kene iki kerep ngejak ning sampean ora gelem lho muni. Ya bener nek ora gelem. Sebul angger dijak mah gebeleh ngono. Angger kan bayari. Wong tua-tua iki sok kerep ngenggar-enggar penggalih nek cara bahasane priyayi ngono ngenggar-enggar penggalih sayo ngopo klintong-klintong. Golek bakmi, ngobrol. Wah, asik kae lho. Ngeduwel wae. Jentok. Wis ming kolesterol karo tensine mlumpuk. Ketoke sepele iki iso nyelametke saka siksa. Lah opo dadak ngejak jajan barang niku jabaran gawe Quran srawung ana bojomu kanthi apik je ketoke sepele wae. Srawungi sing apik. Tonjito nek sing ngeten bebasan saka siksa kubur gak ya oleh temandang penak wong ning jajan. Jajal kok bareng ngaji piye. Ning yo bener kadang kala sing wedok gemang wis rasah nek arep niat njajake aku kene aku tak mentahane. Wis turunane bojone koron iki ngono. Etung ngowel. Wal baksi lan jo
bakal kedaden jenenge baksi. Baksi niku tangi saka kubur. Niku enten keterangan sing diterangke jabaran amba saka tafsir Quran sing nerangke kiamat kae. Nalika donya dihancurkan kiamat entek ting wis ora ana donya. Bundere bumi iki wis ora ana, wis kiamat sih. Maksudnya kan alam semesta niku ana berbagai macam isi planet-planet termasuk salah sijine planet bumi kuwi kok wis entek kabeh ora ana wis. Sing ora ngeneke Allah pokoke dilangi lho. Rekayasane Allah iki engko selang 40 tahun saka enteke bumi saka kiamat lete 40 tahun. Nah, terus menungso dijedulke jenenge baksi. Dadi tangekke ana ing dalem nggon sing jenenge mahsar. Nggon niku jenenge mahsar, nggo kumpule para manungsa. Lah kok ditangekke meneh karena terusane wal jazai wal hisabi wal mizani wasirati kali-kaline wal janati wanari kuwi. Nalika ditangekke ngeten niku arep diproses sikik dhewe hisab. Arep do dihisab, arep do diteliti. Uripmu sekian tahun tok nggo ngopo? Nek nggo mbut gawe piye, nek nggo ibadah apa? Iki mulai diteliti kabeh. Jan mulai diteliti. Jane slamete nalika dek mben mlebu kubur kae. Nalika mlebu kubur takoni mungkar nakir kok satu poin jawaban nyelametke hisab lolos isine jane iki. Ning nek kae wis dadak mbulet engko mburine mbulet terus. Kamangka wis terkenal sing jenenge wong mlebu nang kubur. Sing jenenge wong mlebu ning hisab ora ning kubur, ning hisab iki nalika nang kiamat ditangekke jedhet dundang. Siji mbaka siji. Wamangka wong sak jagat ngantri. Mbah ora umum suwene. Wong sak jagat kok nang DM nang Indomaret ngantri papat wae bekah beku. Dalem papat mungkin sok jagat gek jenengan oleh nomor pira wae ra cetha. Karena dihisab. Nek pengen gampang hisabe, Kanjeng Nabi wis ngekeki info. Saben-saben wong nalika ning hisab, pitakonan pertama tentang hisabe saben-saben wong, saben-saben kawula, kuwi masalah salat. Awaluma yuhasabu bihil ngabdu yaumal qiyamah as-shalah. Kawitane barang sing kawula bakal dihisab sok dina kiamat ki urusan salat. Urusane salat. In hasunat salatuhu hasuna sairu a'malihi wa in fasadat fasada sairu a'malihi. Nek salat ki ditakokke diteliti kok ketemu apik, liyane kaanggep apik, ning nek ketemu elek liyane ya dianggep elek. Lah iki wis ana info saka Kanjeng Nabi, jenengan nek kepengin sesuk urusan hisab ki liyane gampang, pokoke prioritas utama ngapikno salate. Salate digawe apik. Karena in hasunat lamun tinemu bagus apik apa salatuhu salate kawula. Aja main-main karo salat kok ya. Wong kuwi kunci tenan jajan kunci. Kanjeng Nabi sing ngendika, "Le gawe apik wis rasa angel-angel jamaah." Nek asline yo apik atine, apik wacane, apik gerakane. Apik rukun-rukune
Sujud yo madal, tenguk yo kae dadak didresepke sikil kiwa madal sikil tengen. Nek apik ngono kuwi wah iki dadak sinau ngelmu suwe. Gek jenengan nek jak sinau ngaten iki lalen wae dadi iki sesuk ra ono rampunge iki kok yo. Saiki mantuk engko lalen. Saiki paham sesuk wis ilang. Mula alternatif saja ngapekke salat ning jiko alternatif. Alternatifnya jamaah. Gek jamaah niku angger ana kawula menyang masjid Allah wae omong karo malaikat rene. Pripun apa seksena kae kawulaku arep jamaah ning masjid. Pokoke kowe sing dadi seksisku nek kawulaku kae mukmin sejati. Angger ana wong menyang ning masjid iki Allah wae gawe paseksen ning malaikat. Kula sesuk nek arep disiksa malaikat ngacung kula sing dadi seksi lho nek niku mukmin. Akhire ora sida disiksa. Seneng jamaah. Pipite sibuk ora iso ning masjid, ayo ning omah jamaah karo keluarga. Kepenak. Pokoke seneng jamaah. Apik nek niku mengke salate apik. Hisab mesti kedaden. Diteliti kabeh. Nek urusan bondo ya teliti bondone, ya urusan ngamaliyane zakat haji bener apa ora, apa meneh umrah iki bener apa ora, dadi angel kae. Nek salate apik liyane kurang titik ora tek apik katrol. Niki ya sok nyumbang ning dijenengi gedhe wis rasah dirembuk kesuwen. Rasa dirembuk wong. Padahal nek dijenengi iki asline ra ikhlas, mesti butuh pengakuane sing emuh. Ning gandeng salate apik wis ben. Kuwi engko genep-genep wae lho. Niki dina Senin sore nyente-nyente ngonek-ngonekke sing lanang iki, ngantek sing lanang nang pawon kae arep madang wae ra kono. Wong donek-onekke sing lanang iki ketoke rada keloro-loro mlebes mili. Wis kuwi masalah kecil wong salate apik. Ning yo ben wong dasare sing lanang yo wangun donek-onekke. Lha muni ngono kuwi dadi lara. Dadi lawas. Wong wis apal. Gara-gara sing ngatrol salat. Mula jamaah niku tidak ada alasan untuk tidak bisa melakukan karena dilakukan endi-endi tetep iso. Nek sing do gawe kae ning bangunan iso. Wong tukange ladene ya do salah, ya jamaah wae. Bareng penak, rembuge malah bareng penak. Ning dalan angger kuwadan mandeg nang masjid-masjid wae wis bola jamaah akeh. Nek ning dalan sing kantoran, mbuh kantor apa wae mesti dijawisi musala. Ora ana alasan muni ra iso. Sing wedok ning omah ya engko jamaah mlayu ning masjid ning musala. Nek sing lanang kerja. Nek sing lanang ora kerja ning omah ngejak sing lanang ya iso. Jamaah ning omah wae, Pak. Wong mumpung kuwi ning omah. Kayak engko tak gaweke kopi pahit. Sing lanang jenengan moh nek korpait. Enggak gulane entek kang ngulungi dhuwit pan legi. Wes sing lanang ngepit trimo jamaah ning masjid. Tapi nek ning omah iku wacane Fatihah geseh tak omongi. Jelas. Wong lemuni wong ming pahit kowe moh lha nek ora ndek gula kowe ya ora tau ngulungi dhuwit mah meleh-meleh. Mah jladra. Lah yen ora ndek tenan gak ra ndek gula tenan ora usah omong ndak. Engko sapa-sapa ngerti ya sementara nek ra ndek gula ora usah gawe kopi siapi jarang panas kowe mah kemepyar kok. Lah kok ming jarang lah mung ngiling wedang iki. Kopine engko sore ya kopine sesuk. Lah ngopo kok dadak sesuk iki? Engko tak mara ngene bapakku wong omah entek.
Nek gendhugen wong ora ana wong undang. Ya ana sing iwuh ning beda RT. Ora katut. Wis beda kukupan. Akhire mara ning gone bapakne mbokne kono. Jebul ning kono ya kuwi mau ana turahan kopi ora, Pak? Alah kowe iki jan memelas kopi we turahan. Ya sak bulane kok ya nek ana turahan raketan Purwosari iki tak nggone gaweke kopi bojoku misalkan ngono kuwi. Ora sing wong tuwa sing dadi wong tuane ra tegel. Nek pawon kae turahan ana, kopi turahan ya ana, gula turahan ya ana, rak ya wagu mbok ya tuku kono. Kene iki lirine ra didit sih, Pak. Lah kok ya ora didit. Lah bojomu piye? Kaya rapat. Karo mantumu iki kaya rapat. Ayo ming ngono kae karo ngah ngoh. Karo sing lanang digunekke ngah ngoh. Akhire sing dadi wong tuwa bapakne ngono ya memelas to, delek-delek terus mbok ya kopi nek kopi karo gula ki tuku kono, ora kok golek turah. Nyoh gula tak ulungi kono. Yes. 50.000. Ayo men bapakne dikon karepe akeh. Kecuali karo nyolong ndek mbokne. Kayak 50.000 tuku kopi kapal api sing sasetan 2.000 wis oleh loro. Gulane seprapat. 50.000 turah. Ya selengere kopi pokoke waton dasare iki angger karo randi isinan main urip iki tenan. Ning nek isinan repot ya. Gek rampung hisab mizan, timbangan amal. Ditimbang amal mizan niku maknane timbangan. Kae fa amma man sakulat mawazinuhu pira-pira timbangan, lafate mawazin. Pira-pira timbangan. Nek ditimbang amal apike abot, janjine Allah wong kuwi Quran fingi satira dia. Ing dalem oleh penguripan sing kebak ridho. Swarga maknane. Nek ngantek ngamal apike khofat enteng, waduh bahaya fa umuhu hawiyah. Nggon langgenge dheweke, nggon mapane dheweke neraka hawiyah. Men supaya timbangan ki abot apike bali meneh sak ngamal sing jenengan prioritaske salat. Dadi salat ki marai iso kecekel sekabehane jane. Angger jamaah wis kecekel sak kabehane. Iki kok bakal iso mutusi nek timbangan ngamal apike jenengan ki abot. Lah kok iso ngono sebabe salat ki nggo mbusak dosa. Dadi dosane kebusak ora katut ditimbang. Sing abot apike wong dosane karo eleke gebusak terus sesuk ora ana masalah. Salat siji ning mburine nglebur dosa ning tengah-tengahe. Asring kula matur karo jenengan ten niku. Dadi aman, angger salat wis lumayan. Niki wae bar ngisak dosa bar maghrib karo ngisak wis gebusak, wis ora ketimbang. Wong dibusak kok. Iki sih dosa meneh iki. Guru wis ngisak terus dosa ya awor ngono iki ya dosa wae lho iki. Padahal ora. Iki dosa wae. Mbok kacamatanan kae ya dosa. Ora kok dosa. Maskeran kae dosa. Oh masker iki ya ora ngendhek le arep ngelek-elek, le arep nyacat, iso nyacat, iso ngelek-elek, mahaman wong ora ketara. Dadi maskeran iki mak luwih akeh dosane balane sing ora. Karena nek ngelek-elek ra ketara.
Iki ya mung upamane kok. Wong iki kurang nerangke kok terus ya ora kok terus disaut dicopot. Ora usah dicopot. Dadi salat ini nglebur dosa saiki elek dosa, sesuk manjing subuh jenengan salat subuh kelebur meneh. Ket wingi dilebur-lebur tekan mriki dilebur kok bar subuh mati wis cetha aman. Karena dosane ket wingi wis gebusak kabeh, sing isih wutuh turah tambah apike. Sehingga ditimbangi mesti abot apike, jelas nek niku nggih lho. Lah nalika ditimbang kok abot apike lolos saka mizan kon ngewot sira. Makane wong sing salat itu Kanjeng Nabi ngendika man hafaza ala shalawatil khamsi akramallahu lahu bi khamsi hisalin. Sing sapa wong njaga salat 5 wektu mongko Allah Taala bakal mulyake ning wong niku nganggo 5 kamulyan. Salah sijine ngliwati sirat kaya tatik. Dadi sirate iki lolos jenengan. Wong lewat wat sirat ki kaya tatit kalbarki. Ya murru ala sirati kalbarki. Kanjeng Nabi ngendika ngono ning nggon tarhib wa tarhib kae. Ora yo mung underan siji salat to, salat iso kecekel kabeh lho iki. Dosane kelebur, mizane lolos, engko wat sirat kaya tatit maklak wis tekan kono. Wis tekan swarga kono, mula nek wis ngono kuwi swarga. Dadi kunci utama nek jenengan pengen ngantongi ngamal sing amat sangat menguntungkan niku mengawali ngamal salat sing penting iki salat sik. Liyane kowe iso dicakke kok wong salat iki ora ngentekke wektu. Ora ana sak salatan kaya jenengan kok lek nglakoni 40 menit. Nduhur kok 40 menit wis cetha kleru le salat. Cetha kleru karena rokangane kliwat kuwi kok. Utawa le maca kesuwen. Al-Baqarah paling. Wong telung juz. Salat itu ora ganggu dadi nek jenengan alasane wah iki aku isih tandang iki tandang iku wo kuwalat wong salat ora ganggu tandang liyane mengkur butuh wektu dili tok makane wis bodhon salat jedhet diapike jamaah bar kuwi lagi tandang liyane iki lho nyelametke sak kabehane niki jam 09.00 kok ya daharane sing butuh karo sing isih dibeto kondur. Ora ditinggal kene ogah ning Resiawi. Dibeto kondur tur sing do jamaah iki sing do sedekah iki ben oleh ganjaran ngono lho, nggih to. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Inna nasaluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Inna nasaluka al-'afwa wal 'afiyata fid dunya wal akhirah. Ya Allah, paringono kita ketetepan iman Islam ingkang saya bakoh kuat istiqomah. Ya Allah, paringono kita pitulungan saged istiqomah anggen kita sami ngaji, salat saha ibadah sanes-sanesipun. Ya Allah, dadosna ati kita ikhlas, ridho, sabar. Paringono nugroho sehat waras, jembar gangsar kathah barokah rezekine. Ya Allah, paringono kita nugroho ya Allah saged DP-DP wonten ngarsa panjenengan dadosna anak putu saleh salehah. Paringono kita kacekapan hajat-hajatipun kaijabah panyuwunan-panyuwunanipun gampinaken sedaya urusan kita, sehataken awak kita, padangaken ati kita. Hasilaken maksud lan panjangka kita, slametaken kita sedaya saking fitnah balak wabah musibah, paringono derajat pungkasan ingkang husnul khotimah. Rabbana zalamna anfusana
wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.